Iya. Iki arep reaksi mangkat sik lur. Heeh. Iki panggolone. Panggolone iki. Lah tuh itu asam santan iki ke wis anu. Gorengan Bu. Jadi gorengan barang ya. Gorengan. Lagi apa iki? Gorengan. Wis mbok boleh ya, Bu? Kene ora. Ya kok dibuse. Nah, ngono. Ini apa, Mbak, iki, Mbak? Oh, iya. Wes Agus, karo goreng bandeng. Iki santen. Iki anu, contohnya iki. Ini. Wah. Piye? Nggih lucuan. Oh, mandore. Siapa iki? Ini perkedel. Arti tulang saya. Bagus. Apa nih? Keringnya lagi tutup. Bagus. Kerja apa, Mbak? Jureben sego kuning. Oh, sego kuning. Bumbune kambil, Mbak. Upamane uyah tok apa gimana, Mbak? Sego kuning yo kok santen. Kok Oh, pasakan. kuning. Nanti aku nak uyah tok masuk, Mbak. Santen kuning sereh. Iya. Enak. Iki anu nih, Bro. Iki upamane tak icipine uga enak bumbune, Mbak. Yo, Upamane gak dibumbune masuk. masuk nek kowe arep. Nggih. Oh, nggih, Mbak. Nggih. Aku tekoni sereh dong haram kuning. Arep piye tak loloi. Lah tek koyo ngono. Aja kereng-kereng, Mbak. Lah aku ki ditugaske lho, Mbak. Lah kowe lo nge boleh ku gak bumbu. Ya ora ngono kuwi, Mbak. Aku kurang ada sabar apa. Olor pagi. Lah iki kapan ki, Mbak, iki, Mbak? Arep didadar. Oh, didadar. Pamane di cemplungke dadi siji matok ora, Mbak? Gak ngantuk. Umpamane tak icipi tak uyup kabeh matok. Lah napa karo jenengan? Lah ini aku ya gumoh. Itu apa, Mbak? Ini? Kereng tempe. Tidak ditanduk lucu ya, Pak. Arep isi poto. Iki bergedel. Oh, ini bergedel. Bergedel, ngicipi meh. Jangan entah, Mbak. Lah kan ngomong orang digoreng. Oh, bengkon. Niki apa lagi? Kereng tempe. Oh, tempe. Belah. Jangan dirabek lah ini. Enak. Anjel rabi nah, Mbak ini. Masih diambil. Belah, ini apa, Mbak ini? Macem. Oh, bacem yo sing masak. Ya, Lu. Ini ki mateng urung, Mbak iki? Belum. Iki apa, Mbak iki? Ae. Umpamane aku njaluk tak kon ngegek wedang tak longgono entuk ora, Mbak? Itu asal. Nah, iki putune sapa iki? Anak sapa, Mbak iki? Meri. Oh, iya. Melu masak. Cekelane entong, Bro. Pak Dhe sak dituthuk entong, Gus. Mriksa iki ya. Oh, iya toh. Wis, Mbak. Nggih. Didadekke. Nggih, urung mateng kok. Iya, Bro. Kiranya liwat ya, Mbak ya? Pamuten. wis. Umpamane icip-icip entuk, Mbak. Masak pakai mawon. Ora, Mbak, terus isi bae. Nggih. Yo kudune iki nganggo. Oke, iki guyon, Mbak. Nggih. Dirasane. Mantap, Pak Mudin. Cocok, Mas, cocok. Mantap. Segale iki yo. Tesih mentah, Pak. Oh, jentah ya.
Rasane lagi kulit kurang mateng. Iya, Bang Rukudang. Jangan lombok. Kabeh icipi, Mbak. Engko aku ben warung ke omah yo mangan. Dene sisan. Yo ora tak, ben aku tak anu. Engko lawet aku wis warep. Oh, nggih. Iki siji wis warep. Walah. Oh, iki yo ndok meneh. Cocok iki kamu iki, Pak. Rugi. Iki kemawon, Pak. Iki kok diitung. Upamane diadai plastik loro mantu ora, Mbak. Plastiknya mboten enten, Pak. Dereng disajane Pak Mudin. Plastiknya mboten enten, dereng tumbas. Kuwasan arep mbrekat. Lah mudin iki kaya ngono. Hiasan iki nggih lalapan. Hiasan. Kula ngicipi timone kalih tenang sal. Boten. Setunggal mawon. Kerangsan. Nak siji nanggung Ibu. Oh, nggih, Pun. Kabeh. Ngicipi nek no. Iki apa, Mbak? Mbak? Hiasan. Lalapan kok sak dongkal iki apa ora? Nek jenengan kersa mengke. Dongkale nggih jenengan. Lah kula kepun mboten tegas niki ya. Ngerti kok tegas nggih teko. Oh niki damel Mbak. Niki wortel damel hiasan. Oh niki betul. Nggih, nyicipi saged setunggal mawon. Ada padake kelinci ae. Pun setunggal mawon. Nggih, mohon Mas mungkin. Mas. Nyicipi lombok. Ambil iki ki apa, Mbak? Anu tinggo sego kuning. Kekuning. Heeh. Lah parote iki? Ya tinggo marut. Iya, aku berarti goblok ya, Mbak. Lah terus iki bawang iki kok digecek apa diulek, Mbak? Diulek diolah mie, Digecek gak apa-apa ya? diulek. Ini lomboknya, Mbak. Lombok ya tinggo olah anu kering. Lah ngene iki kok. Weh. Saiki ayo gak oke-oke kok. Kabeh total kok piro, Mbak lagate, Mbak? Kabeh total semua Heeh. 80. Ya 100. Umpamane iki aku ngicipi iki wis entah apa mateng. Goreng, digoreng. Nah, urung digoreng aku engko ora urung ya kesereten. Iki masak apa, Mbak? Masak kering, Mas. Kanggo apa, Mbak? Kanggo? Kanggo sego tumpang. Kompletannya apa, Mbak? Iki, Mbak? Kering, mie, telur. Telurnya telur rebus sama gedel. Terus nasi kucingnya nanti mie kering. Iya. Sama apa namanya? Telur dadar. Aku kok ya cocok kok, Mbak. Engko badhe sing akeh, Mbak ya. Oke, Mas. Mau menang ya, Mas. Nggih. Iki nggo apa, Mbak, iki, Mbak? Iki nggo niku napa? Tumpengan hias tumpeng, Pak. Lah terus wortel iki, Mbak? Hias. Nggo kembang. Nggih kembange. Nggo kembang. Lah tomat iki, Mbak? Sami mawon. Oh, kembang tumpengan hias. Upamane kita panganan itu ora, Mbak? Ben penilaiane kok akeh. Tak ngicipi tomate, Mbak. Aku ora tau mangan tomat. Tomate kecot. Kecot ning aku ya seneng, Mbak. Ini, tak cilik-cilik, arep ora? Oh, aku wis kewareten iki. Nya. Ini. Arep. Apa? Digoreng apa, Mbak? Mbak? Tempe. Kanggone apa, Mbak? Nah, kering. Bumbune? Bumbune. Nek lombok uya. Lomboke, lomboke itu diglosor. Yo. Lah mengke carane anu lombok pripun digecek napa? Ya, karo dulek padha ae. Karo dulek. Berapa nih bapak pripun? Upamane gak dikek brambang lu pernah matur. Kok nek lain-lain, kok tak pangane dhewe aku cocok. Iki digecek lombok. Nggih, mulak. Oh, mula. Terus gecek. Cecek apa padha ae kok. Mas iku. Mas, aku arep
gawe Iki wis mateng ya, Bu ya? dereng. Suasana aku rekopok. Musik. Oh. Ngrasa apa? Jenenge apa? Jenenge apa ditekone goblok iki? Lah gede nek goblok. Gimana ini goblok, Bu? Biasa. Umpamane aku ngicipi terus ya. Entuk. Ya siji wae, mosok ngincipi akeh. Gede larang iki mesti jijung api pakanane akeh. Mana ti? Terus yo entek. Yo ganteng-ganteng kuwi. Iki apa Bu iki, Bu? Lombok. Kanggone Iki arep Hiasan. Hiasan. hiasan tangke. Lagi nggak di anu ya, di rumah. Kok senenge kan nang kono. Ya. Aku iki ngobor Tengok. Ya harus wong tahu dhewe iki wong penilaiannya. goblok. Lah, nang ngono kuwi apik kok ora kuwi menurut. Ora kok. Ora Iso. Teladan. Iki apa juga? Selada. Iki ngicipi nang to? Itu. Anggur ora go mulih. Wah, waduh Jawa mangan. Itu. Lah yo wong mampu. Ya coba praktek loh. Sing duwe barang kuwatir ku aja mbok krokot yo. Aku berat tekok sih, dinggo apa neh, Bu? Itu bunga. Bunga cinta Mas Oh, bunga Supar. cinta, oh, iya. Lah kira-kira kan Mas piye? Lah aku bojo ora duwe bunga. Oh.